Kidalang Cahyo Kuntadi mrih kasembadaning sedya medal kula sumanggaken. Kapuraken bismillahirrahmanirrahim. Gelaring budaya dalu punika kanthi dalang Cahyo Kuntadi. Matur sembah. Nam sembah niring kapur boris sang mordengrat sahanane kang yang kanang
sing kasih sarta muji syukur mring Gusti ingkang Maha Luhur. Hormat salam kunjuk mring utusane pangeran kang pungkasan mring hayu rahayu sagung tumitah ing donya pateng belahan. Marbuka piwaraning kandha hanenggih ingkang mapan wonten pucuking Gunung Tidar. Haneng pucuking Gunung Tidar yekti dumunung haneng tengahing pulo Jawa. Papan ingkang ageng weh pradawayem lan tentrem, tetanduran ijo royo-royo tuwa asri anglam-lami dadya sengsem ingkang samya tumingal. Kawingguhan sendang ingkang dakwening tirtane mili mring pesabinan lan pategalan, saperangan banyu tinalan mawi pancuran pring kinarya sesuci sarana manembah mring Gusti ingkang Maha Suci. Dalan-dalan ingkang minggah ing Hadaka Tinata Peni Renenggo ingkang dilating ingkang anggantung sak margi-margi mila nadyan wanci ratri malah katon biar weh rasa bingar. Wisma-wisma nadyan to prasaja nanging resik lan tumata. Dasare para kawula samya guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Sayuk saeka kakti nunggal niat nunggal tekad nunggal kiblat nggene tansah ngreksa karukunan sarta karaharjaning Gunung Tidar. Ing mangsa tandur para kawula sami tabri nggih ngulas siti dene wanci panen sami muji syukur mring Ilahi kanthi anggelar budaya seni ingkang ngreseki ati kang tetela dadi punjering jati diri. Datan mokal lamun ing Gunung Tidar anane amung bagya lan mulya. Awit kaprabawan unggahira sang pamong tanah Jawa. Hanenggih ingkang nama Kyai Semar Badranaya ya Ismaya Nayantaka Buga Sampir ya Risang Asmara Santa.
Yai Semar ingkang satu sengsem marang barang samar datan amung tata lair parandene landheping rasa batin ingkang tansah den persudi nalika mangke Kyai Badrana kepanenggak ing pendopo padepokan kadhep ingkang putra ketiga nenggih Kilurah Garing Petruk miwah Ki Bagong dereng ngantos Sang Badrana keparengan dar pangandika kedadak katungka pratane pendhita ing Kendhali Sada ing Uni Gembong Swelagiri Senopati Agung ing Pancawati hanenggih ingkang apaparak Resi Anoman Yurisang Sembana Ya Maruti mangkono Resi Anoman Sigra manembah manuswa padha angaji-aji marang nenggih Kyai Semar Badranaya mangken tanpa siring balekne kalang omah maslir murebeng langit Sopanto wahyuning Allah yo tumilah mangolah ngelmu kangge
Kupaning jiwangku kang mangkono patut sinebut wong sepuh sepuh sepi awas turun ngatunggil ugak satu lito melai layak to layak penjak inggan terjaguni dotarung jebul palungguan iki padepokanku ing Gunung Tidar kerawan pendhita pepatingan sing biyen nate dadi senopati ingkang linuwih pendhita Kendali Sada Senggana Anoman padha winantu Basuki anggenmu Prapta Maruti kawula ninggih Kyai Badranaya hawe saking berkah pangestu paduka Kyai Semar Wilujeng Niskala anggen kula sowan wonten ing Gunung Tidar mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwanku kunjuk sahandhap pepodo paduka lan kula tansah anjurung donga mugi-mugi Kyai Semar tansah ginanjar bagas kesarasan matur nuwun dene nganti kaya ngono anggen ngurmati lan ngaji-aji karo Badranaya ora mung waras secara lahir muga-muga warasku nganti tekan batin merga mungguhe Semar ing antarane jiwa kelawan raga ki pancen baku kabeh yen kon milih isih baku jiwane nadyan to upamane wujudmu mung rewanda sita kabeh ngerti lamun to Anoman kuwi kethek nadyan to wujudmu kuwi kethek gandeng budi pekertimu ki apik sajroning ragamu ana atimu ki becik ora neh ramoka kowe tansah kinurmat dening pepadaning umat mula wong ki aja sok tegiwang karo endahing gebyar tata lair ning do edana karo babakan ingkang mapan ana batin merga nadyan kaya ngapa lan kepiye njaba karo jero kuwi tetep larang sing ning jero contone kaya anakku Gareng kae yen disawang jabane ora mbejaji mripate kira tangane ceko sikile gejik angger ngangge beskap mesti kegeden yen nyiter paribasane blangkon ya padha kancane gandeng girong meksa digawe beda Gareng apa ana gira bintang tamu ya apa ana
Nadyan to Gareng iki sarwa cacat ning gandeng atine apik, atine resik, jerone kuwi luhur, ora neh ramukal. Darane Madukara sing jenenge Raden Arjuna tansah tresna marang si Gareng kuwi mau. Dadi njaba karo jero kuwi isih larang jero. Gong. Piye pendapatmu ngendikane Kakek Semar iki piye? Betul. Ya ngono kuwi, njaba karo jero yen kanggone Bagong aku condong aku rumaja karo ngendikane Bapak Semar isih larang jero. Contone, contoh sing enek nang kene sing gampang ditampa ae. Wek nyawang sinden kae to. Iya. Sinden ki ngangge jarik. Jarik nggene ning jaba apa ning jero? Ya kena ning jaba. Lah ya, regane jarik pira? Popole 200 nganti tekan 300. Saiki aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Ya ora oleh. Upamane oleh berarti wis bosok kuwi pisan. Ha iya. Lah, kuwi minangka bukti antarané jaba karo jero kuwi larang jero. Kaya awake dhewe ana kawan iki, ana weruh kawan kanca. Wujute wiwit saka Semar lak kaya bulus. Gareng kaya tikus, kowe jan kaya mendo. Aku ya kaya ngene wujute. Nek gandeng setya bekti marang Bendara mligine para Pandhawa, mula rane ramu kaneng ndi-ndi awake dhewe tansah dicangking. Ngono lho. Iya. Bener pancen kaya mengkono. Anoman padha becik anggenmu prapta senggana. Inggih menika Ki Gareng. Iya. Inggih wilujeng niskala niring Sambikala. Ki Gareng lak nggih sami wilujeng tansah ginanjar bagas kewarasan. Dikepenak ning nggone lungguh Anoman. Inggih Ki Petruk pangraos boten kirang prayogyang nggih kula suwun. Dipenaman. Inggih Ki Bagong boten kirang setunggal menapa. Anoman. Palungguhan iki janur gunung kadengaren sliramu keroyo-royo munggah ana ing Gunung Tidar. Syukur lamun to mertinjo kahanane Gunung Tidar lan tilik kelawan kahanane Semar Badranaya. Ewadene ana bab wigati ing bakal kababar coba kowe kandha ingkang kanthi tetela. Kyai Semar. Nuwun pangapunten kejawi kula menika kepengin mangertos kados pundi kawilujenganipun Kyai Semar Badranaya. Dene ingkang angka kalih wonten bab ingkang andadosaken kagiyating manah kula. Awit kabar sampun semebar warta sampun rata bilih ripalungguhan samangke Kyai Semar Badranaya badhe mbangun kahyangan. Mongko adat ingkang sampun marambah makaping-kaping menawi jenandika menika mbangun kahyangan ingkang dipun bangun menika karang kadempel king menapa kok sakmangke salin wujud bangun wujudipun Gunung Tidar menika tegesipun kados pundi. Nadyan kula pribadi sampun mangertos bangun kahyangan menika mboten secara wadah, mboten kok blegeripun kemawon ning kedah bangun moral budi pekerti ingkang hanjur dumateng becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ingkang menapa kok ingkang dipun bangun ing Gunung Tidar mriki kalilan kula Cemadong Daru. Panjrah ingkang puspita tasliring samiron ombre temak ripako jinawi Oken praitno semurire Eko kali
nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kyai Badranaya. Wong takon kuwi adile mung diwangsuli. Anggon ngundangu kelawan Badranaya, kenapa lek umbangun kok ora ning Karang Kadempel? Lah, kowe ora bosen aku mbangun Karang Kadempel wis ping 1000. Yo genting nggon, saiki mapan ana ning Gunung Tidar. Ngopo to sebabe sing tak pilih kok Gunung Tidar? Mergo iki punjere tanah Jawa. Sing dumunung ana tengahe tanah Jawa ki ya mapan ana ing Gunung Tidar. Lan merga saka pengasih Hyang Agung, Gunung Tidar iki dadi papan ingkang kebak sejarah magepokan kelawan tumangkare agama kang kuwasa. Pramara mangomyong sambrang kati karunaning kaswase neng merga memalakung prisang gonto Mas Pratmojo leng-leng lalu angulapi surya mangrang sang wayah kumyos samara wayan aduh Kyai Badranaya saya bingung rasing manah kulanggen kulanggerba yang dados pangandika paduka. Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang agung tumrap tumangkaring agama pungkasan. Iya. Nah, men wijang men gamblang. Pripalungguhan iki tak critakake lelakone Semar nalika semana ketemu kelawan sing jenenge Syekh Subakir. Muga-muga cerita iki bisa dadi kaca Brenggala.
sewu wonten piyayi ingkang kepareng minggah wonten ing Gunung Tidar mriki. Nitik saking ageman utawi busananipun menika sanes tiyang Jawi. Kaliyan kula pun Ismaya nderek tepang gladi wanuh jengandika menika sinten kisana? Nuwun sewu Kyai Ismaya. Dipun tepangaken nami kula Syekh Subakir utawi jangkepipun Sayyid Samsudin Al-Bakir saking negari Ngerum Tanah Busroh. Tanah Busroh menika pundi? Mapan wonten sakleripun bumi Arab. Lah kok tebih saking mrika dumugi mriki wonten wigatos menapa Syekh Subakir? Nuwun sewu. Bloko suta kemawon kula rumaos marem ningali kawontenan ing tanah Jawi. Hawanipun ingkang adem, buminipun ingkang subur, tetanduran ingkang rembuyung, toya bening ingkang turah-turah, dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika benten sanget kaliyan wewengkon kula ing tanah Busroh ingkang buminipun menika cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang tedo, rina wengi mung bengkerengan, rina wengi mung geger, anane mung perang ingkang boten wonten kendhatipun. Mila bejo bejanipun titah menika ingkang gesangipun mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Inggih sainggih. Laras ingkang dados dawuh dika mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar mriki tansah kula dherekaken ngaturake panuwun sarta manembah kaliyan Gusti ingkang Maha Agung awit kamirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Kyai Semar, kados pundi? Malah wonten bab ingkang saya ndadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon tanah Jawi mriki antawisipun manungsa kaliyan Gandharwa saged kempal manunggal tur kawis tingal guyub rukun. Katingal menawi condong ing raos, golong ing batos. Menika elok sanget Kyai Semaya. Tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedah samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken raos tresna asih dumateng sedaya para titah. Inggih Syekh leres. Pancen kados mekaten menika budayanipun tiyang Jawi. Lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Lah, sakmangke nuwun sewu kaliyan kula nyuwun dawuh dumateng jengandika Syekh Subakir tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar kejawi nyambung pesederekan menapa wonten wigatos sanes ingkang badhe kadhawuhaken. Kyai Semaya nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambak tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak naminipun agami Kapitayan. Kapitayan menika agamane wong Jawa.
manungkung kanduan rimayu leno tanpa kami Nun sewu Kyai Semar menapa dipun keparengaken kula nyuwun katrangan bab agami tanah Jawi ingkang naminipun Kapitayan. Nun sewu Kapitayan menika menapa lan cara manembak utawi sembahyangipun kados pundi Kyai? Sesu bakir wonten dalu. Wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata carane sungkem kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun naminipun sanggar. Sinebut sanggar nglereke wanci dados langgar. Dene cacakane sembahyang menika dipun perang dados gangsal. Sepisan tulajeg menika tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan kalih dipun inggahaken pener nggen kuping lan ngrawuhaken ngagungaken asmanipun pangeran saklebeting raos pangraose menungsa. Dene rukun ingkang angka kalih nenggih swadikep sakuse pangeran tetunggalan kalian atine menungsa banjur tangan loro dipun papanaken ing dada pener nggen ati. Rukun ingkang angka 3 naminipun tungkul. Tungkul menika tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Rukun ingkang angka 4 tulampak. Tulampak menika tegesipun lungguh timpuh. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan naminipun tondem. Tondem menika tegesipun patrape nemplekake bathuk wonten ing bumi lajeng ngluhuraken agunging Gusti ngandhapaken golongane menungsa utawi kaprahipun dipun sebut sujud. Wis mesine to pantese padha boten nduga lan boten nglegiwa jebul tiyang Jawi pancen ngedap-ngedapi ing atasipun pulo niki tebih saking tanah Arab parandene tata carane manembah menika luhur lan sae. Kyai Semar sisan damel kula aturaken bilih tata caranipun manembah
tumrap agami pungkasan kalian agami tanah Jawi nenggih kapitayan menika meh sami. Tata carane manembah tiyang Arab kalian Jawi menika meh sami. Ingkang dikodhawaken tulajeng niku yen teng Islam naminipun takbiratul ihram. Lajeng sedakep tungkul niku rukuk, tulapak niku lungguh ing antarane sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun agama Islam kalian agama Jawa kapitayan menika sampun gathuk kaya tumbuhing tuk-tutuk. Raden Sayid ya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri jeng Sunan Ibrahim Agung Eco nggih nyimba wacana menggih Kyai Semar Badranaya miwah Sang Syekh Subakir. Ora kaya ingkang krembyah mapan ana ning jaba sak gunung gedhe. Anggih menika ta warnane Gandharwa Kala Sekti ya Gandharwa Sambegana. Kuat ana wong tanah moncem mlebu ing tanah Jawa. Mangkono andingkik larak dumateng Syekh Subakir. Karo daya aja ngono kuwi. Sampe kono. Kating jro lempung bang yo kapundhut pinunturan mantra mluhur cacing ruwat wujud umat kowe sapa sambuh marang aku jenengku Syekh Subakir. Bakir Syekh Subakir saka tanah Busra. Kowe lak kandhane yen njaluk dawa umurmu kowe mulya ning bumi kelairamu. Kowe rasah ngurusi wong kene, urusana bangsamu sing rina wengi dolanan rudal kan. Kowe aja ngusik katentremane Gunung Tidar. Mangke rumiyin. Sing ngandika menika sinten? Oh, dalah. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Iki gendruwo sing wasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti ya Ki Sambegana. Kowe tak kandhani. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge
para Gandharwa wiwit jaman Nama kuna. Lan saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune para Gandharwa. Gunung Tidar sing ngatoni ya kuwi aku Kala Sekti. Gunung Sindara sing ngatoni Kyai Maduretna. Gunung Sumbing Kyai Dalalela. Gunung Mungkrungan Kyai Siddhamukti. Gunung Merbabu Ki Tropo. Gunung Kumbang Ki Bangsan. Gunung Kendeng Ki Aji Dipa. Gunung Merapi Ki Sapu Jagat. Gunung Lawu Ki Jalak. Gunung Kelut Ki Lembu Suro. Gunung Kembar dikuasani karo Bayan Widodo. Rungu kuping. Mula Kang mangkono kuwi aja sembrono ning tanah Jawa. Ora kurang 20.000 keluarga saka tanah Busra nggonmu kono sing padha mati mergo arep ganggu gawe wong Jawa. Pol-pole kuwi arepe nglarang wong anakake slametan, nglarang wong sing anakake wilujengan, kuwi arepe nglarang wong sing anakake bersih desa, nglarang wong wayangan. Ora ngerti pirang-pirang tahun wayangan ning kene ya lagi iki. Arep kok larang pisan kok piye? Astagfirullahaladzim. Ngomong apa kowe? Kyai Kala Sekti. Kabengkau dodo kula kapendheta jantung kula. Babar pisan boten wonten ceceking manah badhe ngganggu damel katentreman ing tanah Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki rasa. Kene wis duwe agama dhewe. Agama hong wilahing ngerti ta? Rasa neko-neko, rasa kakian cangak kowe mulya ning negaran. Nuwun sewu. Kula dereng marem manah kula menawi dereng pikantuk dawuh wangsulan saking Kyai Badranaya nekat ya lho dawa umurmu.
Pandit Wakarya Wangsit Indo kumbang adaping tawang susuk angin ngendi gone yektine sang Syekh Subakir tresna marang pedamen lan kerukunan parandene saya ndadra nenggih kawengisane sang kala sekti pramila sigra amundi ngasta wujudipun watu timpuru watu ingkang ulse ireng wis disebul japa mantra den bandhemaken ing anggane kala sekti ambyar dadi lebu pangapunten tumrap pakrapipun kala sekti utawi Sambigana. Nika pancen pangarepe para gendruwo ning adate yen ana dayoh sing dudu wong Jawa nggih jahil kados ngoten niku Sek. Sampun malih kok karo wong tanah monco, karo kancane dhewe mawon jahil kok niku. Lho, kancane apik-apik grek ngono liyane yo sakset-sakset ngoten niku. Aja wae karo wong liya, karo kancane jahil kok niku. Nggih, mboten dados menapa, kepeksa kula nggih mboten napa-napa. Nggih pancen kados makaten kemawon. Niku janjane upami mboten jenengan tibani napa wau? Waktu timpuru niku dangu-dangu yen saya bengi niku jane saya ngantuk niku mangke. Terus tilem mawon tanpa ditibani timpuru niku tilem niku. Nggih. Nuwun sewu Kyai Semar. Kula nglajengaken anggen kula badhe matur menapa dipun keparengaken agami kula sebaraken wonten ing tanah Jawi. Agami sampeyan namine napa? Nggih, agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi?
Islam menika tegesipun taat. Taat utawi tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam menika maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman, mboten namung tentreming pribadi nanging ugi katentremane sedaya para makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya dumugi akhir. Islam menika kanugrahan utawi pengayoman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Allah. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapitayan lan tresna asih marang Gusti ingkang nyipta jagat sarta tresna dumateng alam saisinipun. Mila saben-saben tiyang Islam badhe maos kitab suci mesti kawiwitan anyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas Asih. Tegesipun yen manungsa pengin besok tetunggalan kelawan pangeran kanthi sampurna syaratipun kedah saged ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon menika Islam. Megagak uga sadulita meneh. Kula niku wong sing tinarbuka, wong sing longgar manah kula nggih. Sinten kemawon lan menapa kemawon agami ingkang mlebet wonten ing tanah Jawi monggo kemawon. Ning kula nyuwun nggih, sasampunipun agami pungkasan mangsebar teng tanah Jawa mriki wonten syarate. Syaratipun menapa? Ingkang sepisan aja meksa lan nggunakake kekuatan utawa nggunakake kekerasan supaya wong gelem mlebu wonten agama sampeyan. Angka loro, aja nganti ngelek-elek lan ngowahi tatananing adat budaya sing wis ana, mergo ingkang sinebut seni budaya niku ugi kanugrahaning Gusti. Njenengan sanggup napa mboten? Inggih kula saged. Sanggup menawi ngaten. Samar pamoring suksma Kyai Semar gandeng kula mangertos ing tanah Jawi menika kathah para gandarwa ingkang ganggu damel dumateng menungsa. Kula nyuwun palilah badhe mendhem watu timburu lan ugi nancepaken tombak Kyai Panjang utawi Kyai Sepanjang mapan wonten ing punjering tanah Jawi, mapan wonten ing Gunung Tidar mriki menapa dipun keparengaken. Monggo Syekh, yen watu timpuru badhe mangpendhem mriki kangge ngreksa yuwanane wong Jawa monggo lan badhe nancepaken tombak Kyai Sepanjang wonten pucuking Gunung Tidar. Kula lila waton kabeh gelem dijaguyub rukun.
sing langit kelap-kelap katon ser kincang alit risang mawe andrung kejawi saking menika Kyai Semar menapa taksih dipun keparengaken menawi kula numbali tanah Jawi. Numbali pripun? Kula badhe tumut ngreksa rahayuning tanah Jawi lan lelampan menika saged dados pengiling-iling. Menika wujudipun duk alang-alang andong kalian sareng utawi uyah. Menika badhe kula tanem wonten ing kiblat papat duk mapan wonten ing kidul kilen alang-alang kula tandur wonten ing lor kilen andong wonten ing lor wetan dene sarem wonten ing kidul wetan. Maknanipun duk menika tegesipun wektu duk semono lan sanes-sanesipun duk menika wektu alang-alang niku tegesipun alangan andong menika andunga sarem menika mlesete tembung dados marem menika pandonga tumraping piyayi ingkang mapan wonten ing mriki sedaya kanthi asesanti duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem. Sipate para manungsa
kadar pisan kula mboten ngertos bilih Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang luhur kados mekaten tumangkaring agami pungkasan. Iya, mula sing tak bangun kene ora klampe sireng. Tur kowe ngerti apa ora? Njajal kowe yen dina malem Minggu ngono kowe ning ngereng-ngerenge Gunung Tidar. Kene iki dadi papan maksiat. Wong wedok iki cacahe ora mung atusan ewon, angger ngerti wong lanang mesti parikan. Dimar lampu pecah toronge, monggo mlebu mumpung kosong kamare ngono iki. Lah aku dadi lurah PJ, praya prihatin ngono kuwi. Aku mesake para bocah-bocah kene, anggere ditakoni, "Le, omahmu ndi?" "Omah kula mriko." "Mriko pundi?" "Laladan ngendi?" "Laladan Kutha Riyak." "Riyak ngendi?" "Sukorejo." "Sukorejo endi?" "Bung Banteng." Mesti diguyu mesti. Mergo papan kene ri Palungguhan iki dadi papan pelanyan sing sak provinsi jarahe nomor 2, sing nomor 1 Bali piye.
Semar Badranaya jan dadekake gagap gugup sarta guragapaning penggalihmu. Aku pepatih Ngastina ing Plasa Jenar Sengkuni ingkang prapta ana ing padepokanmu Gunung Tidar. Inggih Raden Patih, sarawipun kula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuantu kunjuk. Iya Semar ndak tampa gawe bombong ing rasa. Raden Patih Harya Sengkuni kula ingkang abdi pun anuman ngaturaken sembah pangabekti. Iya Senggana ndak tampa gawe bombong ing rasa. Mboten katalumpen kula ingkang abdi pun alawi garing ngaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya garing ndak tampa gawe bungaing manah. Kula pun Petruk kantong bolong dingaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya Petruk ndak tampa gawe bombonge pikir. Ayo kok. Ngapa? Mbageke sungkem karo Patih Ngastina Raden Patih Harya Sengkuni. Eman-eman cangkemku. Karo daya tamu wi ratu kudu diajeni dihormati piye carane sing apik. Ora sudi. Lek tamune iki para Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, tak hormati, tak bekteni. Lek wong siji iki eman-eman cangkemku to. Sebab apa? Aku wis apa? Watak wantu lagak-lagon lagiane Sengkuni. Jenenge wae wis elek Patih Harya Sengkuni. Sengkuni lek diwaliki niku Seng. Wis to, aku miteni lakon apa wae, dalange sapa wae, ning ndi wae, angger metu Sengkuni iki engko dadine ruwet iki engko. Ngendi nggon ngendi papan, ora Gunung Tidar, ora Ngastina, ora Ngaparta, yen perlu ning dong banting pisan. Angger nek Sengkuni bersih desa wayangan yo ora dadi, mergo dijegali wong kaya Sengkuni kuwi. Wong kene iki wis apik, saben RT urunan 500 ya ta. Lah duwe karep pengen bersih desa nanggap wayangan pirang-pirang tahun. Nggih napa mboten? Katakan dapure Sengkuni mesti bubrah iki to. Ayo. Mula ora sudi aku mbaken titenono. Iku mesti gawe kisruh, gawe gendro, gawe perkara nang kene. Aku totoan ya mani. Ya muga-muga ora muga-muga ora. Sak jedumlek sing jenenge Sengkuni ya elek. Anak kaya ngono rasa bekti rasa ngajeni wis to. Rungono arep ngomong apa kuwi? Nuwun sewu Raden Patih. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten rembugipun anak kula Bagong ingkang boten mranani penggalih. Iya aku krungu kok Semar. Ya ora dadi apa. Sing jenenge wong seneng ya ora kurang pangalembana, wong serik ya ora kurang panyacat. Ya wis karep ben tak tampa kanthi ikhlas. Ikhlas matane picek kuwi. Sawangan kuwi nek ora nang masjid kaya ngono. Lah karo Sengkuni semremet aku. Kuwi mbiyen kok iso rabi. Lek ora direkakne karo wong pirang-pirang. Kowe kelingan ora? Mbiyen Patih Ngastina sing jenenge Gandamana. Kursine direbut karo sing jenenge Sengkuni iki. Malah bojone Gandamana sing jenenge Nawangsih. Mbiyen ya diglagahi karo dapure Sengkuni kuwi. Mula wujude ya pancen ya Patih tenan, ning kelakuane kaya kirik. Aja kaya ngono. Ben lek wani ayo metu njaba aku ora wedi karo Patih Sengkuni. Nggawa Kurawa pirang-pirang. Kurawa pirang-pirang aku ora wedi. Dek kendel. Kendel wae aku wis mendem kok. Malah mendem ora. Wis ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kiai Semar. Kula pripun? Apa kira-kira kowe ora kulak pawat keladol pangrungu lamun to ing Gunung Tidar kene dadi papan wisata, papan panglipur. Nuwun sewu. Molimo ki papane ya ana kene iki wiwit saka madat, madol, minum, main, maling. Nggone iki ya ning kene iki. Ning ya kene palungguhan iki karep nyalai kodrat ngowahi lelakon. Ketitik kowe reka-reka mbangun padepokan banjur mbangun kayangan ana kene. Mula kang mangkono Kyai Semar tekaku rene iki diutus dening anak Prabu Duryudana Ngastina. Diwenehi wektu 7 dina.
Kakang Semar diwene wektu 7 dina, gelem ora gelem kudu lunga saka Gunung Tidar kene. Yen nganti panjenenganmu mbeguguk ngutawaton gajalar singa barong, aku teka rene ora ijen nganti Wadyabala Kurawa sak bergodo. Aku tegel tega mentala yen kudu mocok janggane Semar Badranaya yen ora gelem minggat saka Gunung Tidar. Apa ta? Montak lerki netak Duka yayah sinipi jojo bang mawingo wengis Netra kocak mundar andir Itep nyomeng lokokro Paupan brabak branang Kaya kembang murawari yen kasumeta marang seketeng muruk dahanane nuwun sewu Raden Patih Harya Sengkuni yen ngendika cangkeme ditata ya ngapa dagang aku ora rembukan karo kowe aku pitung karo bapakmu Semar Badranaya Semari wong tuwa kok tuturi kok kandhane kok ancam ngene dhek ora ngerti mergo iki budheg ngerti ta iki ora krungu apa-apa aku dadi anake lanang mula sing dadi wakile wong tuwa mangsuli apa kang dadi rembugmu aku rasane karo Petruk angger ngendi-endi ngendi papan ketekan Sengkuni dadine Kesra dadine ora rukun kenyataane kaya ngene iki sing maju dudu Semar sing maju dudu Gareng sing maju dudu Petruk ning iki mantan gemo saka Dong Banteng baru wani karo aku wani wonge karo bayan widodo kowe aku ora duwe urusan karo kowe ning iki gandang karang saka pucuk perkara sepele dadi gawe krimian dadi grojokan wong guyon dadi tangisan apa tembungmu kaya ngene apik dirungokne ning kuping mar kowe kudu lunga tak wewe wektu 7 dina ora gelem aja takon ndelok tugel gulumu cangkem apa ngono kuwi kowe ora ngerti wong kene iki lagi prihatin Pak Lurah bar sedo malah kok inceng karepmu piye ora aturan kowe kowe ngendel-ngendele para Kurawa ngendel-ngendele kowe duwe jabatan kowe dadi pelungguhan kowe dadi patih dadi wakile para kawula mung dadi wakile kawula kok ndel-ndelke kowe ora kelingan bisa dadi patih biyen lah tak coblos ora dadi patih kowe biyen para dene mbak wis dadi glelenge ora umum Buyan nalika nyalonake dadi patih janji-janji terus aja kuwatir Gong sok desamu tak bangun dalan ngarep omahmu tak aspal sing mulus kaya pipine prawan ning nganti saiki sawangan malah dadi kali lho kowe janji tanpa bukti mergo aku apal watake pejabat kaya kowe watake mung loro siji janji loro ngapusi iya apa ora iya apa ora anggonku nundung Kyai Semar saka Gunung Tidar iki mengko tetep ana bebungah saka negara Ngastina sing tegese Kyai Semar mengko bakal biasake padepokan sing luwih becik sing luwih indah sing luwih bawira yen perlu wong Ngastina bakal mlebet wujude Raja Brana bapakmu dadi wong sugih dadakan apa bapakku kuwi mendeng karo kelungguhan edan karo dhuwit ngono apa piye kowe ora kula pawarta adol pangrungu gelem sugih gelem dadi wong terhormat Semar kan biyen wis kajeng keringan mergo ki sejatine dudu menungsa lha apa kewan ndasmu pecah iki dewa ngerti ra dewa Ngejawanta
Kakangnya Bathara Guru. Kowe ora ngerti karo Sora Silang. Hah? Sang Hyang Wenang dewa cilik kae. Duwe anak sing jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal rabi karo Bathari Rakti, duwe anak telu. Sing nomor 1 jenenge Tejamaya. Sing nomor 3 jenenge Manikmaya. Sing nomor 2 ya nang tengah iki sing jenenge Semar alias Iswahyudi, ngerti ta? Ismaya, ha? Ismaya, Iswanto, Ismaya. Ngapa mung nyitek delok-elokne ora? Penyusup lho kuwi. Mulih sing rak teprun biasmu ora. Wis saiki ngene wae. Sing kon ndendhelke apamu? Lho, yen pancen kowe ra kena tak jak alus, aku kasar ya wani. Aku nggawa Kurawa. Apa yen kowe nggawa Kurawa? Nggo gaman pirang-pirang aku wedi. Yen perangi lupute lara ya mati. Apa kowe wani mati tenan? Mati aku ikhlas lahir batin. Sebab apa tek wani mati? Timbangane urip ya dioyak-oyak kredit wae. Hah? Bongko mbok wis. Mendina dioyak karo Bang Mekar. Ayo. Rek kalunggane karemu piye? Yen pancen ora kena ginawe becik. Oh, Bagong ora nganti kentong subuh lakon ilang nyawamu. Sapa sing dadi pangke kalunggane? Dalek dhewe. Bagong sing sabar ya, Gong, sing sabar. Nadyan kowe piye-piye wong sak rombongan renek sing seneng, sing sabar ya, Gong. Kowe iki mung syukur njeplak, syukur ngomong, ning iki mengko dadine piye lak ora ngrasake. Ora peduli Pak lang ngene iki. Hah? Aku lek wani ya wani. Ning kudune ana wong sing isin timbangane Bagong ngene iki. Lek kowe genah wong tuwa tuyuk-tuyuk perang rawani. Gareng genah dingklang. Petro iki ora iso perang. Jane nang kene iki mbiyen nek Gembong Swilagiri sing mbiyen dadi senopatine Rama Wijaya. Ngerti Semar arepe dipateni kok meneng ae. Apa ora kene kan mbiyen nalika dadi monyet mbiyen sing ngomong ya Semar karo anak-anake. Parandene Semar patine meneng ae begeget kaya ngono karepe piye. Cangkemmu elek men to. Wis suwi bose to. Kowe lek butuhmu njaluk tulung karo Ndara Anoman. Betul. Mbok sing apik Ndara Anoman niku wonten Kurawa kula nyuwun tulung jenengan rampungi angele muni-muni piye to. Aku ora taten bangsa ngono-ngono kuwi. Ora tak sabeti, ha? Tak sabeti tak borgol tak kei lilin, ora. Ngomong romae. Yo. Ora trimo wis ben kaya di sebelah tembung ngono Anoman wis karben. Lek ora kancut ra kumandang ngono. Sing aku ndukung karo Semar Badranaya. Nadyanto manut sejarah papan iki dadi papan pelanyan karo Semar dandani Semar bangun kayangan dagine apik sak kabeh kawulane tentrem rahayu. Basuki ning Sambikala.